Ini dulen enak arek nom. Kok jalan bareng lapo sih? Gak nyegat kaplok ya gelo ta. Buang boy. Apa ada ini? Hei, lapo kon, hei. Lapo kon, mas. Bersih itu. Bersih wong pot, gak lapo-lapo dresi. Walang, walang. Bakul es tebu ita itu. Gelut, ah. Cilik ngono, mas. Ah, gelut. Loh. Oh. Bagi malah. Tak kaplok, iya. Orang wadi, aku. Tak itu maju, kan, eh. Oh, saingannya cilik, kan, ya. Gerang, kan, bacok, kan. Oh, anjir, bakul es tebu, kok ita itu. Jak gelut gak wani. Loh, Mbak Cindy Dewian nih kok. Nak iki rono. Ganteng, wis. Rono, parah nih. Ngomong Dewian. Mbak, assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Ya Allah, dikerek. Minggu-minggu ndok omah sampean nih, Mbak. Terus kate nandi dik ngenekkan hari libur menikmati pemandangan yang indah. Yo ngono ku healing. Healing wis pegel aku iki wis. Ayo healing ambek aku cek lembut. Loh, aku healing Dika, healing. Lah aku ngomong apa, Mbak? Healing. Healingnya jalan-jalan ayo healing cek lembut iki lho. Lah yo nek healing ambek aku ngono ku lembut. Oh, ngono berarti. Berarti healinge nek ambek awakmu nang ngene mesin healing. Juga mbak kok nang kono aduh. Wes ojo ngedak brus kok. Sampai nek healing ngono ku milih apa jenenge milih pantai ta milih gunung, Mbak? Nyapa ta Dika? Sikil lu. Lu kene nek arek kene bisa nek Dika? Wong laki ngono ngene, Mbak. Oh, wong laki ya iki jenenge wong laki. Heeh. Sampai niku healing ku milih. Hei, tak foto sik. Apa tuh? Ayo, apa tuh sih? Weh, aku tak gurung mbak, sumpuh ya. Kurang adek loh, Dika. Ngadek ke. Ini? Gini, ngadek lah. Ini? Nah, lu gue kuno. Wes tambah. Tuh, lama nengah sih. Sumpuh ya. Ya, gaya ngono loh. Lah. Angkine wajahku ngene wajah-wajah cover boy. Cover boy aku cover boy. Lho aku ngono ku kok dalan-dalan mlaku-mlaku. Enek wong njuk foto. Nyapa ate njuk foto? Nyapa kok njuk foto? Ya soalé foto karo pacare gak enek sing motono aku sing motono. Mangkane mas foto mas. Foto mas tiwas aku wis macak ngene. Tibae iki mas HP ku fotono aku. Oh alah, sak none. Alah ding, lha jane awakmu ya. Jawane iki kan ya lumayan nek sing liwat ngono lho. Ya to Mas, ya to. Healing ta Mbak sampean cara healing ngono. Moh dik, moh aku iki. Milih gunung ta iku Mbak? Gunung. Milih gunung ta pantai? Gunung. Milih tok tapi moh rono. Ndak aku ya ora seneng Mbak. Nyapa to rene, nyapa to? Piye sih Mbak sampean niku? Kok diparani pacare gak seneng iku. Pacar Banyu. Namae si sampean sinten, Mbak? Sapa? Jenenge sampean lho, sinten? Awakmu ki jare pacarku, kok ya gak tau jenengku. Aku lali ya jenenge sampean. Cindy Marenta. Oh, Cindy Marenta lah. Kok mau manis kaya candy. Rotaga sampean candy. Gak ro apa, Jal? Rere paling iki bahasa Inggrisnya biyen oleh biji abang. Enggak lah apa aku bahasa Inggrisku biji abu-abu. Aku apa tuh sekarang kene aku ki pengen istirahat, pengen aku ki menikmati ngono rumahku lho. Ngono apa jenenge? Marani pacarku ngono. Cek diparani ngeki kabar, doi. Wis gak atek ngono, wis mulya kono Dika. Lapo sih mbak, mau ngarek renek malah kau aku sepet ya sugui apa apa nana sih enak kan mbak? Enak lu enak tuh awakmu, sementing itu nana sih sawo pet tapi nek ngasih sampean lowok gimana? Wah, rupamu deh
Kalau lo, kamu nggak mau keluar dari pacar? Iya, iya. Aku sehat orang kayaknya barang itu. Wah, ini dusar, dusar. Ayo, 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 sombong, gimana? Wah, enggak, golek pacarmu kan kok, sini yang kering kena. Wah, Maya, Ita itu. Ayo, ayo, Ita itu. Saat kursi lo. Oh, ayo. Ayo. Rono, Rono sih, jalan nih. Oh, kos. Oh, ganggu. Assalamualaikum. Salam. Aja turu sore kaki ono dewa areng gandenge koyo ngene jadi iku Maya sapa aku mari apel rono kongkon mule sapa iku anu lho pring-pring isih kok aku iki mangkel kok sampean garai yang guyu kok mangkel ngono lho kok sampean garai ya anjire kan ini dia yang mangkel itu ini wajahnya kok guyang guyu gak manis aku ini mangkel mangkel ya mangkel apa guyang guyu kalau kasih dapat orang wes orang lang guyang guyu ya mangkel mau salah apa langil mingkem tadi kira gak oleh guyu sama nih ojo mangkel besok apa ambil Cindy Cindy gua Cindy Marenta penyanyi gua he mangkel apa paling ngatus kamu dengke orang endinge aku melok apa? Ora. Lha apa? Dudu masalah kowe. Masalah apa? Aku ana ngopo jenenge nang omahe diusir. Lha lha apa kon diusir nyolong apa? Ora nyolong apa-apa wong aku. Kono nek dadi wong ojo pek pinek barange pinek ngene iki api. Apa sih pek pinek barange pinek iku? Pek pinek barange liyan. Ngono gak api mesti kok kon nyolong. Ngapeli pacarku. Iki lho kok. Aku iki kate ngapeli pacarku lho silo. Pacarmu nang di? Nang omahe wong aku, pacarku Mbak Cindy. Mbak Cindy penyanyi lho iku lho. Lah iya sapa sing gak ro? Penyanyi aku. Lah masa penyanyi de pacar koyo penyakit ngene iki. Kaper boyo apa? Cara ngono langsung oleh penghargaan selebriti. Oh, bringisan. Iku aku nang omahe. Dilono yo apa? Dilono yo apa? Rono ngale ngono. Cilik ngono. Wis ora pantes karo aku. Elek. Elek. Ambune gak enak. Ambune gak enak. Pancen ngono, Mbak Cindy iki sombong. Walaupun penyanyi terkenal tapi sombong mbek wong. Dadi wong iki kudu apa sih? Merendah hati. Ah, ndak pasar merendah hati. Kan kudune penyanyi ku nek terkenal mlaku iku ngene. Aku sih lho ngono barang. Merendah. Masih merendah ya ora perlu ngene. Gak ada kata sombong. Ndak masih ngono ora kudu ngene-ngene gak kudu pokoke. Dadi wong iku seneng. Lakuane. Masyarakat iku seneng. Heeh. Ngono lho, prita-priti ngono sombong ngono gak dipanu wong. Lha apa sih lho? Kok kene? Eh, anyen aku ya. Nyolong tebu ya. Nyolong tebu. Sih, tak nyolong tebu. Yo nah. Dei. Oh, iku di sing dingi karo bojone iku ya. Tukaran iku. Tukaran ya. Ya iku masalah iku bojone iki Yuti iki mang dengke at Mbak Cindy adus. Apa sih? Kok sama dendam? Gak punya dendam Mbak Cindy. Hah? Aku juga gak seneng kok. Aku juga seneng. Aku tapi dua rencana lo. Apa? Kok lah kalau lalu tak ngaplok kok. Ini lo lo. Kok. Kapan nih gue? Hah? Kapan? Saiki. Yang kok sih kok? Saiki ya? Saiki aja. Aku ngarep ya apa? Wes tinggalin. Nare iki yo, tutuk nang kuwe. Engko ae ngono yo. Yo, gampang wis ayo. Balik kene sik ae. Balik kene wis. Ayo. Wis tak kaplok ngono kok. Lho, kate dusungi rene kok. Ayo. Nang ndi? Rono sih. Eh? Rono. Kuwi kalau akeh wong-wong kelo. Ayo ayo. Aku mesti ngomong lho yo. Yo, ayo. Umpeng ini Portugal tuh kalah di sini. Yo, aku jago Spanyol kalah, malah aku ngreges sih. Portugal tak gadang-gadang. Gadang-gadang napa? Eh? Gadang-gadang napa? Maksudnya tak agung-agungkan. Napa bagung? Kalah lagi ya Allah. Kalah dungo, Pak. Kalah dungo. Cristiano Ronaldo. Wis iki wis wis tuwa serawayae iku. Wis gawe ganti. Olahraga gak pandang usia yo. Yo pandang skill, pandang skill skill bermain cek apik Ronaldo kok sikil to. Sikil. Heeh. Kuwi kok ngomong iki. Cara dendame awak dhewe. Boleh iku lho. Balas kan. Dimasak, dimasak bali. Terus
goblok-goblok. Sampainya jelas tuh lho mas ngomongnya mas. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Iya, itu kok malah lunggu. Sampai gak berapa apa? Gak ada hubungannya mbak Ronaldo masih kalah ya gak apa-apa ya lunggu. Kalah berbalan ini. Ini lebih penting tuh kebal-balan. Ainyus. Final tuh. Final piala dunia tuh. Kok final? Ini siapa? Tenang toh. Gak mungkin. Alah, wong silo iku ngomong ping telu bijuke ping 7. Wes gak ngate, Mas. Ngareng-ngareng. Iya, aja percaya. Loro, Mas. Hei, tak silo iku ngomong ping 3. Waalaikumsalam. Ngomong ping 3 bijuke ping 7. Gurung ngomong kok wis bijuk. Yo. Coba ngono ngelak-ngelak i kampungnya dewe harus dibereskan. Loh, lek kok dewean paling ndurung kamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, Mas. Mbak Cindy gak sida digawu. Gak sida digepek. Mana nang kene? Sok. Heh, di awakna? Gepek digrebek wong. Kenapa digrebek barang? Wong lanang ngene. Wong lanang ini. Wong lanang sapa ta? Bapakku ta? Gak pacare sampean. Sampean. Sampean jere nggo wong lanang loro. Jare grebek wong. Piye to, ngaku pacare ra duwe kok iso grebek wong loro sampe loro. Men ganti pacar. Ngene ae. Sik to. Ngono. Sampean iki ta? Sampean iki mangan ngene sapa? Dika. Dika Silo. Astagfirullahaladzim, wong Dika mangan marte kok kene. Terus mulai. Oh berarti ngerti sampean mbek arek lanang loro iki mang. Oh gak aku ket mangan ngene ijen wis ngene Mas ngene. Aku saiki dolekno wong lanang dhisik, meneh ae aku grebeken ya. Jelas aku. Lah kok ngono berarti bener tak silo iki mbek Dika iki bener apa salah? Bener apa salah? Ya salah wong lanangane enek kok. Piye to? Ya apa sih? Jarene mengono iki Mbak. Piye jane piye? Sampean digrebek wong-wong digowo ning kantor kelurahan. Ngajar. Tak silo karo Dika ya? Iya. Tak silo karo Dika? Iya. Tak silo karo Dika? Iya. Piye iki terusan? Terus piye? Ya sabar. Apa? Nangis. Apa? Enak. Sik ngene ae. Heeh. Ya apa? Aku duwe Edi iki. Oh ngono iku. Ide. Ya apa nek arek loro sampean gebuk ya? Kok suwe-suwe kok ngerusui kampungku ae sih? Masuk. Lanangane gak duwe kok. Aku ya suwe mangkel ambek Silo ambek Jika iku. Lah iya. Iki apa iki enake? Ya tapi ya. Iya ono pelicine, Mbak. Masak kerja seperti ini tidak ada pelicinnya. Pelicin? Iya. Saya tak cukup minyak sih ya. Toplin. Nih, fulus. Oh, ngomong duwe. Nah, ngono enak kon, Mbak. Lo tanganku aduh. Aduh. Agak duit ya mas. Tenan iki. Bang biru lampune disko. Wede, aku dong, Mbak. Wis iki dumen wong telu, aku
gak eroh ya apa carane Dika karo Cak Silo sampai mbok kebukit pokoknya sampai lebam-lebam sampai patah tulang. Aku wis rumangsa ngono mah. Kok ati pisan gak? Wis yo sembarang kok sikile nang ndas. Ndase nang sikil. Dirijine nang irung-irung pokoknya ya. Tenan iki. Parah wis. Suwun Mbak yo. Suwun Mas ya, suwun suwun. Beres-beres. Oke, suwun. Suwun infone Mas. Dicum. Hati-hati Mas. Yo oke. Dipotongi dhewe lho ya, aku gak tanggung jawab lho. Mantap. Cok. Iki ngene wae. Jelas lucu iki, jelas lucu. Eh, lapo? Bu nanti. Lapo? Nanti wong e. Apa sih? Sampean ning ndi Cak Silo? Wong ndi? Gak ero sih, gak ero aku. Sampean delikno. Ora, temen ora. Aku gak ero. Mang piye? Silo mbecuk ta bener? Bujuk. Kandani sih. Wong salahe kok. Mbak sing di dhewean kok ngomongan sih. Ngerti gak? Nanti mang lah tae lo garu aku garu ayo cepetan mang awen bus iki lo ketemu omong aku yo aku sampean sih tak bus lho kok ngapur re kandhani mang omongane si lojok dipercaya kok ayo pancet tae iya rek ya seneng ya omongane gedhe wis kira ade dendame ade nang Mbak Sindi ku terbalas sok tenang urip iku sok tenang eh opo kira tak telepon sampean iku mang mbok telepon aku gak yo katene telepon aku telepon ndak yo kok katene kok di HP ya gak yo ala ketara lha kok tak kei tak dol ke kemalan gak mang arek telu mang sapa nano sapa iki jenenge Angki karo Farid goleki sampean. Hal apa golek aku? Lah cari sampean bojone Mbak Sindi sel apa nglebokno wong lanang saiki. Dikas ngongkon. Mbak Sindi ku ngongkon arek-arek ngepuki sampean. Sampean degok poleki iki, Mang. Degok gagakon ngene wis apa? Wis melo-melo aku wis semoh. Tapi ngene sampean nyengkri ndeli o. Tak ndeli ndok mamu e bojomu kon ngale. Kok ndeli ndok kon ngale ya bojomu njero ndeli ambek aku Mas. Mamu aku as kon nang di mayu kono Mas aku ngene ki yo ngesakno sampean. Kampung ta sampean. Bojomu kan rokokan aku tak sing danang roke. Ah kok ambu. Sing yo pedhe ki gagakon udut. Eh ngali yo sik ndeli o. Omongane aku jek loko kaji lho. Yo wis pokoke. Mangane ojo ngesu. Iki lho sing marah iki ku. Sampean. Para numro. Buh. Ya apa dikini gara-gara awakmu aku golek wong ngene iki apa? Lah sampean barang ngono sing barang apa nek gepuk wong kon tanggung jawab apa? Alah yo kok sampean barang kok. Dadi mlayu-mlayu terus ngene gak urip gak tenang di. Ya iso. Ora tolen. Urip dikejar-kejar ngene iki. Dan kene dikabdi. Sampean sing edan kono iki yo. Lah ya apa nek cuma ketok. Lah nek kecekel gepuk wong temen. Ora, eh Cak. Tak apa sih Cak? Ketok. Cuma ketok kok. Lha terus apa de mlayu? Awake nek ndelik nang tetep ketok. Nang ndi? Ngene ae. Apa? Ayo nyamar. Nyamar iki apa sih? Nyamar sampean tak pacaki. Superman. Kok iso ngawur. Ora makite engko sampean tak pacaki nang maku ngono. Power Rangers. Wis ta Cak, ayo. Temen yo, engko karo wong-wong. Heeh, dadi di klabu ya. Ayo ayo. Maca sing apa lho. Hah? Rono ae. Iku koyo ketok iku. Iku arek-arek. Awas ya. Cak. Apa? Apa sampean ku? Tobak iso dolinan karo arek cilik kok ngono. Dik. Kate lapo? Kate lapo kok? Eh sampean ku sepro wingisan tuwek-tuwek kok. Sampean lapo? Bagi Dika jare nyamar karo. Oh, nyamar-nyamar konangan tak dodono tambah. Eh. Ngene lho kepala sampean jal. Eh, ngene lho. Sampean moro nang Mbak Sindi njaluk sepuro ngono. Oh ya isin kok. Lah yo njaluk sepuro. Njaluk sepuro ngomong ae ku mang kilat. Wis pendinge nang nyamar meh. Ayo. Tak konangan padha ae konangan. Ayo gak. Wis ta. Awas. Jauh rekane kene. Ayo. Eh. Wis tak nang Mbak Sindi njaluk sepuro enak sih. Ayo. Iku tuwek gak ngerti tuwek. Rek saiki aki saya kaya kaya wong tuwek tapi gak ngerti tuwek ya iki mana kaya ngunuh dulu ayo tetep konangan jalo sepuro ae ketemu terus digolek ya kita kan ngomongin iya ngomong kita kok mas mas apa pak semerep Dika kali Dika ya silo badan tanggut cinten Dika kali Cak Silo. Dika kali Cak Silo. Mereka tiangnya.
Riko. Nggih. Oh, ngene. Suwun, Mang, nggih. Suwun, Pak. Assalamualaikum. Awas lek anu tak kandakno kok. Mesti nggae kesru wae kok. Apa ngono yo. Cak sih. Di, ketemu Mas. Gak ketemu, Cak Silo. Loh, nek ono mang tas mrono. Oh, lha seneng gak ketemu sapa-sapa. Malah ketemu Pak RT. Pak RT. Sarungan. Yo. Kopian. Yo. Lek ngosen. Yo Pak RT. Pak RT. Pak RT ku mosok dukure sakmene Pak RT ku sakmene dukure. Iku mang dikading panggul Cak Silo. Yo iku, pokoke sarung ireng, kopian ireng brengosan. Oke, berarti bener mau iku. Kocok-kocokan. Eh, tapi aja nemen-nemen rek, tuwek iku. Kematean iku kok. Kocok-kocok. Ya. Tiga karo Cak Silo. Sarung kok buka panci. Jangan lo yo. Gak gak. Banyu, kepir banyu. Oleh kekerasan kan. Sik yo. Hei. Apa iki? Itu Mas. Itu. Apa iki? Itu. Sepuro lagi. Sepuro lagi.